Iki, iya aja. Eh. Jelas urung, ra uki so rancatane nek digunakke ilmu Jawa. Nek dirancang yo gering. Ya seneng gering kuwi seneng waras. Nggih seneng waras, Mbak. Aku lha iya. Ora gampang lho. Nek wong pinter akeh. Wong ngitung akeh sing akeh yo ngitung yo akeh wong pinter ning penere lha angel. Akeh negeri. Jelas urung. Nggih. Jelas. Napa male, Mbah? Sak lintune Ulan Suro kali bulan iki kok gerhana bulan niku. Iki Lampung kok iki jenenge iki perkara petung okay. Ya kuwi petung sasi karo lagune sasi karo naase sasi to dina ya dipetung jelas urung dina kuwi tak yuran-uran yo tak utak ade pripun Mbah nek dina Mbah dina nek yuran-uran Tlaga muncar hing jayaku, tlaga mola hing lidahku. Singa dulu kaki dulu, mongko iki singa iki macan nek sing kuwasa. Kaki dulu iki kakekne macan sing kuwasa. Kanggo nyirep dedep sirep si aku iki ketiup dening aku. Ya aku dudu aku, ya Allah nyuwun kula, ya Allah kula aturi ngabulaken ya Allah. Lho ra ya nyebut Allah barang, apa ninggal Allah, he? Kau nak dikabul ke moco alhamdulillah matur nuwun karo Allah lah oke so ada ide apa ditulis Mbah nane kangge jejodohan pripun kangge jejodohan piye pripun dungane kanggo apa judu bojo nggih wah ya ngono nek golek bojo kuwi tekon laire apa jelas urung nggih apa kau urung di bojo? Nggih. Urung? Nggih. Kok nggih wis apa urung kok nggih? Lah nek golek bojo kuwi wetonmu apa? Hah? Setu kliwon, Mbah. Setu kliwon kuwi setu kuwi 9, kliwon kuwi 8 ketemu 17 gedhe jane dayak. Wetone. Kuwi ya golek bojo tekon weton. Amriya iso cocok nek ngono. Saene asal weton pinten, Mbah, ngoten niku? Heh. Saene asal weton pinten? Lah kasep pocawe dhewe wong kenale tok sir kok. Lah pocawe dhewe tok sir kok laire apa ngono si cocoke. Ha. Ngono kuwe jelas urung. Kudu iso cocok ngono. Nek ora cocok ya ora dirabi. Itu nang sal Mbah ngoten niku Mbah. Nek ora cocoke. Nek tekone iki dina nggih. Lagi apa wage ngono kuwe. Ora cocoke. Lu kliwon temu 17. Nggih. 17 iki golek lek ketemu 10 ketemu 27. Oh, ketemu 10. Ah minggu lagi ya 10. Ha. Kuwi minggu lagi ra ketemu 10. Ha. Dina golek sing mayang. Kuwi. Ya kok wong kuwi jodohan ngono kuwi nek aku le. Nggih. Lembunge ya tak golekke dina. Nek ra dina wage ya kli legi. Oke jadine, kena jadi, tekoni lahir oke judune, jelas suruh. Pengen nopo mbah kok damel dino wage kali lagi. Lah, nembunge gampang. Oh ngeten gini. Iya, nek gursa saya ya rumah sini ditompo. Nih nek tilik wong loro, kuwi nek lagi ro wage tambah loro. Betul nangsal mbah gini. Nek aku nak, aku tak ilik. Oh ngeten gini. Iya. Nah, yang aku kira aku sakar pijen itu dah tile. Coro udune mana orang nyedut nyedut, masa gile loro. Nak tile uang loro ki, aja lagi aru lagi. Tapi nih kangge tiang saat niki kados mekaten niku pun hilang mbah, pun betul. Kau saya saiki ku kena rungok ke. Saya saiki ku saiki sekolah pinter, nice pinter, lungo nang luar negeri golek duit gede. Wes kuwe, kamu kok ora ngerti petung. Mongko petung kuwi penting. Nggih. Kuwi wong Jawa iki kudu ngerti jawab. Nek ora jawab kudu wong Jawa. Nggih. Ya jujur. Nggih, Mbah. Jawab ngono. Nek ora jawab kudu wong Jawa kok ana-ana. Nggih.
Dang Jawa rumiyin, Mbah. Kan misale badhe panen wonten niku nggih. Mesthi kan wonten jawabe nggih. Ana. Lah nggih. Doane ana, kabeh ana. Ora ana kok ora ana doa. Saniki pun dilangi, Mbah, ngoten. Saiki ya saiki iki canggih apa wegah. Saiki wong syukuran barang dilangi doan kok. Barean barang nek nyadran nek ora kok. Ngono. Mbah, jane nyadran wonten niku nggih, manfaate nggih kathah, Mbah nggih. Piye? Manfaate kangge desa wonten niku lho, nyadran niku lho nggih. Nek nyadran ku kok nggih. Nggih. Nyadran kuwi ora ana sasi ruah. Nggih. Iki-iki nggih ngresiki leluwur-leluwur sing dipethak ana sarean. Mudeng ro. Nggih, nggih. Tru ngirim doa ning wis ora ana. Lah ngirim sapa ana ra sing urip? Anak putu buyut. Jelas suruh, gue. Nih jualnya silangi orang gelem, ini mesono juga. Oka, cacing buk modal. Naku ya, tak karep penaku ya isek, isek, isek yang leluhur mana hana. Rumah ni kita tetap bersih leluhur, kirim doa. Oh, kirim doa ki gampang naku. Ripun bah. Naku kurungnya ni kok, bah. Sowan kula mriki panjenengan kula kirim doa nunusan kasudut dosane katambahno ganjarane mbah panjenengan asal papan swarga langgeng. Lha kula ndongake. Nggih, nggih. Heh. Perkara kene iki gur lemah mutuk-mutuk. Mira gumetak simbah biyen. Nggih. Ragane didokok ning kene iki. Ya apa ora? Nah, kuwi. Upama simbah iki kok wis ana swarga kana ya ngerti ngono. Ning nyupet tampon dilihi kuwi jenenge ya lali karo bae. Nggih nggih. Sing kanggo metak ra ngono. Wong wong gak salusule iki lemah, balik yen lemah no. Nggih. Ngono. Mbah, berarti mengerti leluhur niku penting nggih. Lho, iya. Kowe duwe wong tuwa mati. Nggih. Ana kowe iki sak iki rumah kowe ora gelem nilik ora gelem doa kowe ora bener. Oh, usaha ya rekoso. Jelas to. Heh, nggih, Mbah, nggih. Lah janake anane wong kok duwe anak iki ra jiko sejarah. Nggih. Ngopeni genten-genten ngono. Heh. Jelas to. Jelas, Mbah. Nah, lah nek ora gelem ngopeni ora guna nek ngono. Iki jenenge lali. Wong jeneng jaman iki kemajuan kebangetan le maju kok. Kurang. Aku cetungku ya le. Cetungku iki sing tak gunake rungokno. Wong sing butuhke ya menangan karo kyai sing ngampuh-ampuh kuwi menang aku atunge. Jelas urung. Jelas, Mbah. Iki ya kanggo ilmu sedulur kuwi tak gunakake. Wong ilmune sakjane gak caku kabeh nek wong papat kuwi. Yut gunane piye ora sah tekon kowe iso gunake dhewe iso ngarahke dhewe nggih tak kandhani siji-siji kowe kok ndak rasa nampa ngono apa ora delala yo iso gunake nggih iki judune iki judune ora jandhok aku jelas ora jelas Mbah aku iki tak gunake petung yo Jawa le nglakoke lagu ning sasi naase sasi pati ning sasi. Mongko iki nek ditrajang nek wong arep dadi ngaten apake gedhi. Kudu milih sasi, milih dina sing bener. Sasine yo milih sing bener. Ora gurpah iso. Mula wong akeh sing jek nang do mati-mati kuwi ra gurpah kok iso. Kurang bener. Nggih. Lah sing bener ya dawa umur. Jelas urung. Nggih, nggih. Jenenge yo kena kanggo masalah kok nek sing kuat nek sing ora ambak-ambak jeneng. Maksudnya jeneng pripun Mbah niku? Hei? Jeneng maksudnya pripun? Jeneng niku lho Dek Wau niku lho. Apa? Enten sing kuat enten sing boten niku lho. Lah nek ora kuat ya gering ngono kok, ngene kok ora iso napa lho. Nggih nggih nggih. Nek sing ora kuat jeneng kuwi ya gering akeh geringe. Wis jelas. Dadi nganten nek ora bener ya akeh geringe. Lah saya katek kon seneng waras kok seneng gering. Seneng waras to. Lah seneng waras kudu milih. Sing ngerti petung. Ora gur sing pinter, wong pinter ogah ning ora bener. Jelas urung. Nggih. Heh. Wis iso napa? Mbah, nek ngoten niku kenging disiasati napa mboten, Mbah? Iya. Nek misale badhe rap nikawinan nggih nikahan nggih.
hitungannya kan kleru, salah ngono lho, Mbah. Salah ya ora dawa umur, lha kok geringe. Misale badhe disiasati ngoten mboten kenging, Mbah. Dikapake. Disiasati misale disyukuri ngono ditebus. Nggih, ngoten niku. Allah, wis salah kok dapusi. Mboten kenging, Mbah, ngoten niku nggih. Mboten kenging nggih. Kowe nebus kenane ya ora kanggo, ora guna, ha? Kan sing nek iki genahne elek kok ditrajang. Ha? Jelas ora? Ha? Jelas, Mbah. Tunggu nek sasi. Nggih. Sasi kuwi tunggu. Sura sasi siji. Sura sapan mulut iki lungguhe sasi iki ana etan. Jelas. Iki nek ora becik ngetan lon rawane. Ngedek omah ngetan lon ya rawane. Jelas, Mbah. Sebab iki sasi iki nek tak jenengke cara kewane naga. Naga kuwi apa? Ngerti ora naga? Ngerti urung? Ngertos, Mbah. Apa? Ula. Lah iya. Ula marek ulon. Yen kowe iki apa telung sasi ora ngetan apa ora ngetan ulon. Ya iki kesembur ula iki taplok ula iki monggo ula iki putite entuk cangkeme entuk. Nggih, nggih. Jelas. Kerep lara. Jelas. Loro nek ra kuat nang dirak makdut. Rusak ragane. Nggih. Ya jelas. Ya, ditake mudeng iki tunggu laku ning sasi. Terus bakdo mulut Jumat dilawal, Jumat dilakir. Kuwi pindah idul. Kuwi nek arek kerabeke anak aja ngalor idul sak jenenge telung sasi nyetan mulon wae kena. Jelas suruh. Nggih, nggih, nggih. Setahun rolas tak bagi papan, tak perlu telu. Gue jelas. Ini gue tekan perkara arek ngerabeknya. Gue petong gue penting. Ini yang anaknya petong. Jelas urung. Jelas, Mbah. Nah, iya. Terus Pak Domlun mah dilalu dilakir ini pindah ngidul. Loh rejep ruah poso ini pindah ngulon. Nek ngerabeknya jongetan ngulon. Iki aneh ngulon ini. Jelas urung. Ki, saat jenis telung sasi yang aku lalu nak nyetan lon rawani, kui nak rabe jana. Yo ngetek nomah melaku ngulan jauh rawani nyetannya jauh rawani. Nak ditandangi yang kering, oh. Eh jelas. Ya, aku nak tak ditekan seneng waras, seneng kering, nak seneng waras guna noiki. Omong aku kira lah sem guna aje, yo mas ngaku orang ngandani kok. Kur sejarah. Nak ngandani orang tak gua aku gelo. Ini tidak sejarah untuk menggolong orang yang tandingnya itu. Benar, oleh di ilmu sedulurmu, didukung Allah. Apa-apa siapa, semoga lu ke penasaran ilmu ini. Bantuan bodoh di rakyat itu. Jelas urung? Jelas, Mbak. Awas, aku ini jagoan arung huyu. Nek ketanggur sing kira-kira duwe ilmu cukup ning ilmu penasaran. Tandangi wani aku nandangi sing menang ilmu kuat ngono. Wah, kata gulung-gulung ke. Ya ora cara wonge wonge gulut tak gulung-gulung ke kan kata. Kuwi le. Wis jelas. Lah iki cek karek siji. Ya, wis sawal dul kaidah besar iki iki sasi nang lor. Dadi nak rapi nyetan ulon. Wes nyambang ta iki? Eh, jelas to? Nggih. Iki nak aku kuwi tak gunake. Kleru ya lara sing sing di anu dak nganten. Lah nek lara apa ora ketut lek ditekoni. Nggih to, Mbah. Jenengan kleru no. Ayo, apa ora ketut. Ning sing wong pinter ora dirembuk. Lara lah kan yang klinik no. Nyang rumah sakit. Ngono le jawab. Lah nek aku nak oke larane pilih gemang ngono kok. Ya ketut namane ya elek tek ngono. Ya apa ora? Nggih, Mbah. Ya apa ora ketut. Kan mulai dina sawala Mbah Harjo laya. Mangka nek tekon aku keh waras keh geringe. Waro geringe keh waras. Sakjane tak etung memet. Kuwi yut sasi, nak asih sasi dirungokke. Nggih. Gerhanan bulan kuwi ya dadi nggo rabi. Gerhanan bulan. Iya. Mboten asal Mbah niku. He? Mboten asal damel rabi niku. Ora kena. Ha iki nak sasi kok. Oh, ngoten nggih. Jelas. Rabi yo. Kurang cepet modar. Nggih, nggih. Jelas, Suro. Jelas, Mbah. Gerhanan bulan. Arep patine sasi Suro.
Iki. Kuwi ya aja, ha. Jelas ora. Ra uki iso rantatane nek digunakke ilmu Jawa. Nek dicacang ya gering. Ya seneng gering kuwi seneng waras. Nggih seneng waras, Mbak. Aku lah ya. Ora gampang lho. Nek wong pinter oke. Wong ngitung oke sing oke ya ngitung ge oke wong pinter ning penere langgar. Oke le gering. Jelas ora. Napa malih Mbah sak lintune Ulan Suro kali bulan kok gerhana bulan niku. Iki Lampung kok iki jenenge iki perkara petung ya. Kuwi petung sasi karo lagune sasi karo nase sasi to. Dina ya dipetung. Jelas urung. Dina kuwi tak yuran-uran yo. Tahu tak ada. Beri pun bah, nih dino bah. Dino, neng guran-guran. Guran-guran ya. Yeah. Aku guran-guran ini anak pisanan weto. Tak ura-ura se dino kuwi. Aru pasara turung litu tinggal nang pasara se buat tak orang liler. Mau kau dino aru pasaran kita guran-guran. Rungak no dandang gulo. Yeah. Mau guran-guran kuwi kiku desa mau tak ada. Dina ro pasara. Nggih. Gendenge legi 5. Nek legi iki metune 5. Oh ngoten nggih. Iya. Paing 9 nengging pon pepitu wagene sekawan kliwon 8 ing netu une. Iki pasaran 5 dijeluk rampung. Jelas. Ganti yo ing dinanipun Senin papat. Senin iki papat. Selasa 3 niki Rabu 7 Kamis 8 Kamis 8 Jumat 6 1 9 datan kena lali luwi pitutur padane akad neptune 5 wah kurang-kurang kejenong apik iki wis iki nek ape ya ape kita cekak wae kok nah iki kuwi iki nek iki nek ditungke arep maca apa maca pat dadine dandang kula nah nek dicepetke legi 5 paing 9 nengking pon 7 wagene sekawan kliwon 8 ing netune rampung iki dina rupasara ganti ya ing dinanipun Senin papat Selasa 3 niki Rebu 7 Kamis 8 semua 6 1 9 datan kena lali akad neptune 5 ora minggu padane nek uran-uran akad akad neptune 5 dadi dina iki rungokno nek pasaran kuwi legi kuwi uripe 5 paing 9 pon 7 wage 4 kliwon 8 pas 5 jelas urung iki 5 terus pas dina kuwi 7 Senin kuwi 4 Selasa 3 Rebo 7 Kamis 8 Jumat 6 Setu 9 lho oh dina 7 tak jiko 6 kok nyanyai wong sing petunge sing wong pinter-pinter kuwi. Nyanyai kita. Ya petunge kira gelem nganggo. Petunge iki. Iki petunge kira 6 karo 5. 5 ki pasaran 6 ki dina. Kok mboten 7, Mbah? Hah? Kok mboten 7 pasaran? Lah nyanyai sing ndek petung kuwi mau. Petunge ana loro le papat. Nggih. Ning nek liyane aku petung ngene. Iki dinane mongko dina iki ana dina apa ya iki dinane iki apa iki dinane kok lali aku saniki to Mbah minggu saniki Mbah Senin iki yo kene ah iki Senin nggih iki minggu Janiki minggu kewan iki Senin legi nggih iki Senin legi lahir watu gunung karo Wuku Sinta iki Senin legi Senin legi iki uripe Senin iki papat legi iki 5 ra uripe 9 nggih kuwi ya klumpuke dadi siji iki dadi wetune 9 ngono mula wong lair kuwi gawa dina rupasaran
Jelas suro. Nggih, nggih. Iki songo. Iki. Iki dikelompokke ndak kuwetan wae loro kelompokke kelompok dhel ditetung duwe sumber apa ora karo wis kan sumur. Di sumber iki nak Jokoro Prawan nak dadi nyata nak ya usaha nyambut gawe. Kuwi asil kuwi cetak gambarke sumber. Nek di sumber ya penak, nek di sumber nyambut gawe cuk teko sore dipangane mah ra cukup utane akeh. Aku gur pokok wedok ro lenang ra dipetung. Jelas urung. Nek dipetung jos penak, mulo wong nek sing sugih nek ora nggunakake petung karo ora kok. Jelas urung. Nggih, nggih. Ora gampang. Mbah, hitungan tiang jodohan ngoten niku lho. Nek kedah dihindari itu temoke pinten Mbah ngoten niku. Sing kedah dihindari temok pinten hitungan ngoten niku. Dihindari. Ditung ngono nek gathuk ya dirabi nek ora gathuk ora kok dihindari. Wis iku aneh. Ditung. Nggih, nggih. Nek ra ngerti pitung mung wedok karo lenang wis ngono. Iki. Iki wis lho iki wis aduse sedulur. Ya apa na? Ya lu apa na? Iki suka hewan. Iki kursi sejarah, hakikat sejarah sedulur adus. Karo ilmu loro iki mulai tau dunke. Nekno karo tangi ati. Napa mbak? Ya lah apa kena dia rumah. Iya. Mungkin rak nekno. Iya. Nekno iki dinggo apa wae kena. Dinggo golek gawean, dinggo bakul kena. Iya. Yeah. Bakul iki bakul apa kono dasar kuwi diwaca. Men laris sedole ya kena. Nek no rido rene kok tak gani loro. Nek no ro tangi ati. Nek sing sengkring tangi ati tamakno ka. Sing gething ro kowe aku. Nek no iki nggo golek gawean. Pamane arep nuju nyang PT Jepang iki dijawab. Nek no iki tamake ro PT Jepang ya keto. Keto dewean. Nggih. Kowe ya. Iki. Nek ilmune digledhak kok. Ilmu papat kowe. Lah wong sedulur ora ngerti katekon ilmu. Mengko kunci sedulurku. Saya tak waca iki mau penting. Nggih, nggih. Nek iso disinau terus engko digunakake saben dina diwaca terus digunakake pakmu nyambut gawe apa. Nyuwun kaya omong aku iki mau ya dibantu karo Allah. Dadi nyambut gawe kalal, ngono. Jelas suruh. Nggih. Aku kuwi nyambut gawe jaman nom le ning Semarang iki 35 tahun. Nggih. Dodol bakmi. Bakmi kuwi kulaan 18 rupiah. Kancane nek entek entuk 30. Aku nek entek entuk 10. Mongko padha le kulaan. Mine padha. Lah kok dhek Mas Arjo kok kah men payune. Lah apa kowe didoa kaya aku. Lah aku iwak pitik kowe kateku kowe dasar wong rampung wong tuku sing tak kok liyane urung payu. Mare kowe mele pitik tok guwak yo tok jikuk meneh. Iso apa ora aku ngono. Diuntalke. Do mele pitik diuntalke kira diguwak to kowe. Nggih. Jikuk meneh kowe ora bener kowe. Wong ilmu elek kok do dinggo aku. Dan aku ya datus, ketika itu salah cewek duduti mati kok. Lata di gua, lu parang tok gua, nek tok gua ya lak pape. Alak, krono ngopo tuku putra larang-larang di gua, jikok nah aku. Mula agak dodol satene, apa kwe, jerohane jeru tok dolora payu-payu lah, barang guaan kok, nek gua ragu ya. Ini arah mudanya, kena gue pertandingan dong. Dah, ilmu orang bener kok dah digunakan ya aku. Barang tuku pitik larang-larang kan gue ngerasul ke. Ar mati, ditus ke dia gua, orang-orang jikok mana, orang-orang ngapsar, orang ngapsar, ngapsar salah, cewek duduk. Oke, men boleh anak Banten. Banten luar lapangan, nonton Mabur Jakarta, rumah geri rumah. Belah lima itu orang Banten itu nonton sama orang Selawet. Itu damel apa mbak? Di damel apa belah mereka itu? Magri-gri ya? Iya. Rumah itu ada yang lembutnya.
Mlebu nang kamar iki do lara do panas ta wae. Tak tekani ngono. Ayo linggo do panas ora, ora iki mbandar karo kowe nek ora ya wis aku. Pagri. Nggih. Mleh pitik syukuran aku. Mleh pitik 5 men ya. Lah aku ki kok Jakarta nang lapangan motor mabur iki agek teko esuk terus diparani ya dino golek aku ki wong 35 ana. Dadi kowe nek nggunakke aku kuwi mleh pitik ora kur siji nek siji iki kur dienggo syukuran kuwi nggo magri omahku kuwi. Panganan wong sebate kudu golek pitik liyane kok nek daya didrop entuk bolawu apa. Ku mesti ana wong rene aku ngono bab aku mungkin akhirnya Jakarta aku ngebanek aku anak-anak itu gulai ya aku takut aku aku bisa baku Jakarta nek dibutuhkan aku ya jenengan ngerti niku deh ngagi ilmu sedulur papat niku bah ya jelas ilmu sedulur papat pasaru Allah ya jelas itu ya ya ilmu nilai tak gunakan ya sedulur tak wajah aku mau. Jadi narem deh penyuwun, nah aku lho le, oh aku ini kok kurang di duit. Tak nyambut saya bakul, tak ngunjong ke inep lawang. Mari ngono, untuk hasil, ya untuk. Om aku ini cilik, ini lawangku ini oke lho ini. Inep ini cacai 14. Ini cacai 14. Lainnya lawangnya rolas, lainnya inep ini loro-loro ke loro. Rak rolas karo loro-loro rak 14. Dadi lawangku iki rolas iki. Iki cilik-cilik iki. Mbak-mbak omahku cilik kene. Omah sehat. Wong sing kok wis masih nelik rene. Kae gawe sumur gawe kamar mandi rak dipreso apa kancane ora rak digekani dene wah Pak sampean yo gawe omah kok sehat. Kami biasa sehat ni, kau jangan sampai ni kau kerjanya nopo. Ulah ni kau buruh dan Semarang aku buruh nopo. Kadang tukang batuan. Kau pengalaman sampean kau cukup. Kau pengalaman ni kau penting kau aku kau. Kulah ni kau nyambut saya nopo mawon ni ke. Kulah pikir sih barang apa ni kau kulah lebok ke ngutak kulah ni kulah pikir aku. Jadi kulah ke tambah pengertian. Kau rasa sekolah, rasa sekolah rasa duit aku. Kadang tukang batuan dia malu buat sih. Bayarannya gede, yang bosnya itu ya wah garapan aku ini gelap-gelap mesti pinter aku orang gue sasai aku gue nak bos tukang bos anu pembangunan memang lu bos pembangunan itu kan bati aku bati pinter berapa kalau bayarnya, bayarnya tidak ya ini kepinterannya tak indi utaknya tak cikgu nanggut gue aku tambah pengertian Mbak yang saat ini niku kepingin pinter ilmu kados ngoten niku mboten purun tirakat. Nah gitu. Nyuwune njaluk cepet ngoten niku. Mboten kados tiyang rumiyin, Mbah. Saiki kuwi rungana ya, Le. Mung golek enak ro kepenak. Ning ndek gayuan arang-arang sing ketekan. Nggih. Lah sebab apa? Wong agek wong arep mangan sego beras wae. Kuwi etungno. Arep mangan sego beras lho iki. Nggih. Yang sawah macul di Pajang Rampung dinyek-nyek pas dinyek-nyek sebari ini ya pora yang pirong ya tilin-tilin orang tilin aku naik kebanyan silap mati orang tukul aku naik baru ini di Daud di Linggon siap naik gunung rumah di menara apa yang pirang-pirang kurang makan sego beras tak tenang kan oke. Iya pora. Lah yo wis, wis tongno dadi wong golek pengertian iki yo tebusane prihatin. Dadi kedhe prihatin kados poso ngeten iki prihatin Bang nggih, kedhe poso nggih. Piye? Ha nggih, nebuse kang ngangge prihatin nggih. Lah iya no, miturut kekuatane, kekuatane dhewe. Ya. Miturut kekuatane dhewe prihatin. Aku ini biar ya prihatin, sebenarnya saya prihatin lah. Jenengan Mbah? Iya. Aku ini nggak ada ya lah. Nak arep madang, ya doa. Ayo saya ini nak madang doa nih biar. Kadang ya buatan ngaji doa Mbah. Tapi ya jawabnya. Langsung untuk mawon, kadang Bismillah untuk mawon.
disulat lu langsung mangan. Nggih. Lah kuwi ya nganggo doa. Oh ngoten. Ya kuwi ya nganggo. Ning beda aku. Pripun Mbah njenengan? Lah aku ya gunakno nek gelem. Bismillahirrahmanirrahim. Dirungokne. Nggih. Niate ingsun madang. Nggih. Kuat selamat. Kuat selamat kuat sehat. Saking kersane Allah. Jelas? Nggih, nggih. Lah beda. Padha bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun madang, kuat selamat saking kersane Allah. Ngikut segotok nganggo tangan ping telu. Dulu. Ku nek bar wek mangan nganggo lawuh, iki jenenge mutih sauripe. Laku mutih sauripe. Jenengan tasih nglampahi, Mbah. Isih. Ngantos sak niki nggih. Iya. Ila suruh. Nggih. Iki. Arep mangan ya ngono doane enak aku. Nah. Yo ya arep madang kowe iki. Tak doane madang iki. Lah nek lahire aku rasa tekonnya anak putu. Mbah. Kowe iki sepro padene kok awet men kuat, awet men apa kowe poso Senin Kamis, Mbah. Tak tekon ngono. Nggih. Umume ra nek poso Senin Kamis. Nggih. Umum